Apa? Urip bae ya. Ya kudu duwe lho, Dong. Duwe mesti duwe. Saiki ngene. Nek Mbak Rani iki sing kok sindenane kaya bunga tiram. Nek jenengan jujur ya, sindenane iki kaya Bratmi. Gitu. Lah, nek Mbak Niken menika Bu Suji Mentir. Boten, Mbak Niken menika kados sindenanipun Ibu Suwarni. Oh, Bu Suwarni ya. Nek Mbak Icas napa sih Mbak Icas dengan? Kula buwin cepok. Kene glodok iki buwin aku terus ben-ben ya sing bae Mbak. Oke, kan ora. Gue enggak ukun malah jebles, Pak. Dia sindenanmu ya. Mangge. Mangge ayu ayam. Mangge. Anu banget kok. Sik ngene sik. Gunas ngono. Kowe marai sinden. Lho, Kowe ora lho. piye? Kuwi ra iso ngomong. Wah, tak kira iso kaya aku ya iso apa. Oh iya. Aku ra iso sombong jenenge iso. Piye? Ala kapro ki wong. Ojo lho, aja sombong ya, Duk ya. Mereka rek kula lho, Pak. Nyuwun sewu, sejarah Ices mlebet sinden menika. Mereka rumiyin derek kesenian jalanan. Terus ora? Betul. Kuwi masih ditengani Bapak. Oh, Bapak Lurah. Atas nenggani kuwi. Alhamdulillah. Ya Oh. biasa langganan biasa. Aduh. Sugeng dalu Pak Lurah. Sengaja dulu sengaja. Pilih Ayah. jan. Kuwi tanu ora ketik. Masuk dulurane sapa? Oh, alah kira jebul. Sembah nuwun Pak Lurah sapa ditegani. Nggih. Wis kok. Oh, bari ya. Mbak Neha, para coba lho, para coba. Nggih. Sineman Apa ya? anu mawon nggih, klambi lurik nggih. Oke. Slendro patatipun nyongo. Oh, nggih. Nano. Ono to, Duk? Betul. Sambil mengingat-ingat ya, Mas. Tenang, Duk. Kowe yen iso iki lulus tenan. Hah? Kilo? Nyapa? Hah? Kilo? Tak nggo bayari yoga. Aku gak entuk. Yo aku sampun lho. Nggih. Ora. Omong aku tak. Ini Duk. Yon sewu. Menika Bapak Ibu sekalian. Melek. Bapak Ibu sekalian. Yo. Bapak Ibu Sekalian semelanya. Laut. Menang. Aku yang kemana? Bapak Ibu sekalian menika ponakanipun Sinden Pondang ingkang mijil saking tlatah Madiun Mbak Uun nggih Febrian dari elok nganggo bakat dari raut mukane yo Pertama kali ketemu Kak Inces itu, Oke. dulu itu Oh gitu. Oh. Itu masih lagi gombal. Emang aku kaget, mungkin bacaannya kan cewek toh Mas. Oke. Kalau Mas Nyindeni setengah wedok setengah lanang. Variasi. Jeblas. Variasi enggak. Coba lagi jeblas aja ya. Nggih. Sangat banget. Pasti apa celananya jus kopi. Iya benar. Kalau saya mah ketok. Lanjut apa pokoknya tenang toh. Oh, iya. Iki kok nyindir apa ceritane wae. Kok irange kan.
kancane